kita lihat tutorial buat weden emprit ya. Ini bersama langsung dengan Profesor Weden Emprit namanya Lek Rais. Oke. Pucuke sing dhuwur ditali. Ini ditali pring kok ben diderek ning ngene capile ya. Omplung. Iki kan sing ning kene kan di tarik ono capil. Berikutnya ini capil-capil bekas, capil-capil elek. Capil apa ya rawo? Oh, nek emang capile oke. Ini gawe dom ya? Dom gawe apa? Dom misak ngono kae ya. Iki diketadang ini lho ya. Iki capil-capil bekas berarti. Capil anyar berarti kan KPM. Seng kena ya. Iki sampean dolanan cilane sampean biyen ngene iki ya. Dolanane sampean biyen cilane sampean wis ngene iki. Ya ora. Ya iki ae to dolanane. Tak pikir to dolanan zaman iya. Iki arane apa jenenge? Weden emprit to? Mulane hawa emprit iki tahun pira? Iki butuh umplung, capil-capil bekas apa seng, wesi, terus kenure ditali loro ya. Kenur sing kuning iki berarti gawe narik nak mengisor ditarik maneh mendhuwur. Jadi nek keterak angin umplunge iso obah munggah mudhun. Kira-kira emprite wedi to ora? Klantang wedi to ora? Kabur balik maneh apa ya? Domi, saman dondomi dan gak ucul ya karo apa kesini sama jepit. Akhirnya gak lepas. Ora sangguya, Bud. Ayo bergawe. Dan sing dibutuhno apa pring-pring cilik ngene iki. Jadi pring, besi, tali, tapel-tapel bekas, apa seng, umplung. Yo les. Sip wis. Wis emprit wis otomatis lari terbrit-brit. Mungkin makan parine ono. Wis dadi Cirolu.